dan seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak Selendang Kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi Selendang Kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul Pak ya? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang Kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang pramana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Urip luwih
kang setya satuku. Mbak Lia, Mbak. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung no sing wis paring kanikmatan barokah kesehatan marang sedhengah titah ingkang semebar ning jagat raya. Iya mak iya. Ripalungguhan iki sajeg jumblek aku dadi cangik, kowe dadi limbuk. Wayangan nggone piyayi sing kagungan kersa istimewa kaya ngene iki lagi sowan ana ing laladan ngimput Purwosari Mbabatan Ponorogo. Mosok. Adate piyai wayangan yen ora bersih desa ya mantu utawa sunatan utawa Agustusan. Ya, iki beda. Bedane piye? Merga iki tasakuran ulang tahun pernikahan emas anggene bebrayan ya kuwi Bapak Suwito karo Ibu Mariati. Alhamdulillah isih diparingi atut runtut reruntungan sing wis menikah selama 50 tahun nyatane
piyayi kalih tansah pinaringan seger kewarasan, muga-muga iki bisa nular marang awake dhewe sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon ngimput Purwosari Mbabatan. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngene iki. Piyayi pernikahan Mas kok nganti wayangan iki sebabe piye? Manut pangandikane Bapa Suwita iki wis dadi tradisi, dadi adat wiwit saka leluhure mbiyen kok nok. Dadi budaya iki mulai leluhur dan sebagai ungkapan rasa syukurnya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono. Mbuh kuwi ulang tahun pernikahan perak utawa emas, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah, ora kudu wayangan. Yen pancen ora cukup nggo wayangan ya sing baku syukuran ngono wae. Ning parandene gandeng Pak Suwita ki piyayi sing maniak ning wayang, ya minded ning wayang. Saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Madiun, laladan Ponorogo, panjenengane waton longgar tur sarirane pinaringan sehat, mesti nusul. Lah panjenengane iki kelingan nalika aku ki jane gawe lucon, nek kok dadi kanyatan. Lucon piye? Alhamdulillah sowan ana ing laladan Ponorogo, ya Allah sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Kuwi, kata-kataku lak ngono kuwi. Panjenengane kegugah, mosok aku ning ndi-ndi mung nonton Dalang Cahya Kuntadi tok. Sok yen ulang tahun pernikahan Mas, aku duwe rejeki arepe ngundang Dalang Cahya lan madangkarane kabeh. Oh, kaya ngono kuwi Pak Suwita. Lah kok didekek ning sawah wayangane. Lah ning dalan kono ya terlalu cupet, ora masalah kok, Nduk. Pedahe apa? Gunane apa? Piyayi sugih duwe pangkat, latar iki jembar ning yen duwe gawe rawayangan. Luwih becik prasaja kaya pepundhenmu Pak Suwita, nadyan ora duwe latar, dalane ya cupet, ning gandeng duwe niat, duwe tekad, tetep wayangan nggih ngibur warga masyarakat Purwosari. Tepuk tangan untuk Pak Suwita. Wah iya. Elok tenan, tetep disembadani. Dasare iki ya nadyanto ning tengah sawah iki ya sawahe dhewe. Sing ngomong sapa? Dudu sawahe dhewe. Iki mung dituku parine tok 1.200.000 ngono. Iya, ya mung kuciwane kok malah dilepi. Ha iya, akhire kudune garing terus nyembong meneh ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Tur ya ngene iki lho sing apik, Nduk, manunggali antarane seniman karo warga masyarakat. Iya, sawangen panggunge gamelan kuwi lak rata nganti tekan dalan. Iya, dadi ora nutupi, sing mirsani ora ndangak. Lenggah pinarak ngono wis cetha. Iya. Saya wis ditata karo para-para sing lenggah ana lore gamelan, lore panggung iki rata-rata istimewa ya kuwi sing lenggah para emak-emak utawa ibu-ibu. Wis dikuasai emak-emak. Wis ket bar magrib mau wis ditengeri kok, Nok. Nganti enek wong lanang lungguh ning kono didoni kok, Nok. Ha iya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah, sing jenenge wayang iki tak kira malah saya berkembang saya becik. Sing adate mbiyen wayang mung dipirsani karo Piyayi Kakung tur sepuh. Ning di tahun-tahun ini sangat luar biasa karena yang nonton wayang sing mirsani wayang ora mung para sepuh tok, klebu para anak-anak kula generasi muda, wabil khusus emak-emak kepareng mirsani wayang. Rame lan orane wayang iki gumantung emak-emak. Aku ki paling seneng mayang lamun to emak-emak lingguh cedhek karo panggung. Sebabe guyune lak banter to, Nduk. Lek guyu banter ki ngimbuhi semangate seniman. Oh ngono. Ngono kuwi. Matur nuwun emak-emak mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat murah rejeki. Lan ugi putra-putranipun dados lare ingkang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Aja akeh lek ndongakne wong kuwi rung nanggap. Ya. Kok nanggap ora ngono kuwi. Nah, ngene, Nduk. Bapak Suwita karo Ibu Mariati kagungan putra sing cacahe 4 sekawan. Ingkang sepisan ya kuwi Mas Bagus Setiawan. Angka 2 Mbak Ani Puji Rahayu, angka 3 ya kuwi Mas Kliwon, angka 4 ya kuwi Sugeng Suprayogi sing akrabe diundang ya
Yoyok. Wah, iki dadi dampu yoyok ketemu yoyok. Sing bayari yoyok, sing ditanggap yoyok. Iya, apik judu. Amin ya rabbal alamin. Lah, nuwun sewu kejaba saka kuwi Pak Suwito ki ya sore mau ki rada ngeluh ngeten lho Pak Dalang. Dados nggen kula mriki dusun Ngimput mriki Purwosari mriki udakara pun 20 taun niki piyai mriki belas mboten nate nanggap wayang. Oh, niki kula wiwiti dhisik muga-muga iso nular. Alhamdulillah mau bar magrib dipandhegani karo Mas Carik Purwosari, diderekake karo para BPD lan pinisepuh perangkat desa ngejob awake dhewe sisan gawe pengumuman sok tanggal 20 Mei bersih desa di lapangan Purwosari. Wah, iya. Wayangan tenan Purwosari, wayangan diwiwiti saka Pak Suwito. Iya, Nih Pak Wito mau meling Pak Dalang mangke lek dadi tenan pitungi karo Pak Lurah wayangan tenggen lapangan nuwun sewu gandeng lantarane kula mangke ra ketang sewu kula ngemang paringi. Kuwi lek kata-katamu dhewe ora. Heeh aku mung guyon kok nok, mung guyon. Ya, Lah inti sarine nyuntuwa kaya Pak Wito karo Bu Mariati aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh nok. Oh ngono. Ora mung dadi bojo ning dadi jodoh. Yen bojo ki yen ditambahi an, akhire ki elek. Iya, bojoan. Ngono kuwi. Yen jodoh walah temenanan becik. Ngerti apa bedane bojo karo jodoh? Ngertos, Mak, ngertos jenengan ati paring dawuh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kalih jodoh menika menggaing petang benten. Menawi bojo menika namung kababar wonten ing tata lair wujudipun kasat mripat tegesipun namung winatesan ing kewadakan mila tiyang pados bojo menika langkung gampil awit syarat-syaratipun winatesan namung tata lair lanang wadon gelem karo gelem seneng karo marem kene butuh sing kana butuh sing lanang karep sing wedok ngoyak niku wis dadi bojo terus mila saking menika tiyang bebojoan ingkang namung adhedhasar peningal wadak lan sinurung hardane hawa nafsu menika adaanipun boten lestari tegesipun bubar tengah dalan merga talining katresnan namung kaiket kumbak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwi owah gingsir kuwi bojo nggih yen jodoh menika dunungipun mapan wonten ing batos ingkang tulus ati ingkang resik tinuntun dening roh suci. Mila saking menika rehne menungsa mboten wonten ingkang sampurna pramila bab jodoh kalian bojo menika Gusti ingkang nyipta jagat ingkang wenang nemtokaken. Bebasan dipun aling-alingi gunung pitu segara pitu yen tetela sampun kinudrat dados jodoh tinuku sarana laku mboten badhe kirang margi Mak. Oh iya bener. Dadi ora mung dadi bojo ning jodoh kaya Pak Suwito kuwi ya nok. Nggih, ingkang sae kados mekaten. Mula didongake, dipujekke mugi-mugi keluarga ageng Bapak Suwito, Ibu Mariati, putra wayahipun sedaya wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan sehat lahir batin pinaringan panjang yuswa rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma amin hasbunallah wa ni'mal wakil
Winong ya lho. Banjur minangka tandha bektimu marang Bapa Suwita karo Ibu Maryati arep ngaturake tembang apa. Sing klasik luwih dhisik larase pelok patete barang. Ngono. Tembange engko sarung jagung ning ben dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh ngono. Kaya mengkono kuwi. Sadurunge nembang, ayo Bu Kesi matur nuwuna karo Pak Suwita, Ibu Maryati dongakno supaya panjenengane widodha sempulur. Ya. Monggo, Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Suwita kalian Ibu Maryati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso numusi ning awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake esuk ya iso nganti 50 tahun kaya Bu Maryati ngono lho, Pak. Insyaallah.
Lah piye ya ora ngerti lho sok lakone piye. Ya nyuwune pancen ngono ning ora wani janji iki streaming kok. Lek nganti didatane, wah Bu Kesi mbiyen karo Pak Cahyo kok yang ngene romantis. Bak esuk akhire piye kan dhewe ora ngerti. Ya to Bu Kesi. Embuh. Nggih amin Bu Kesi, amin. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken tembangipun napa? Sarung jagung. Sarung jagung. Dipun bawani napa mboten? Ya komplit sak bawane pisan, ngono kuwi. Bawanipun Monggo saged dandang gula banjet saged utawi asmarandana nderek kalian Bu Kesi. Kula niku manut kalih panjenengan merga kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo nggih kula niki. Iya, Pak. Loh, pancene kedah ngaten Pak Dalang. Iya ta. Wong rumah tangga menika yen wong lanang mboten manut kalih bojo niku bahaya. Bojo lanang kedah manut kalih bojo wedok. Mergo lek mboten iso-iso mengke iso napa nggih? Wong lanang ra ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun ngoten niku. Iso menguasai. Mula tembange sarung jagung. Ngapa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Njaba njero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kae ngapusi. Jare kapal api dibuka ora enek kapale. Nggih. Oh ta ngono kuwi. Cap 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk njero ora enek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Cap gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek telalene, ya ta? Wis, cek ombak. Inggih pemanasan Pak Gareng lho. Ayo. Ayo ngono kuwi. Asmarandana, Bu? Nggih. Nggih, monggo, nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Iya, Pak. Bar glundung, Nduk. Leres nggih, Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar celakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya delikke kalih danyange aja lali wayangan. Ayo. Omongane wong golek dhuwit ya ora ngono. Iso wae bojo kuwi. Ha iya ta, Bu. Luput pisan. Ana pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Ugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kiai ibu nyai pengasuh pondok pesantren Nglaladan Ponorogo wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Iya, sing winginane Kiai Ihsan didherekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jaten Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insya Allah arep wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya.
karo ngeterne Brahma ya. Ning kono ning Pondok Wali Songo. Iya. Monggo Bu. Yen angel matur sembah nuwun, monggo lajeng sarung jagungipun.
sembah nuwun wilujeng Niskala wis katur tembang klasik Sarung Jagung karya Sang Maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan. Ya. Nanjake pelawake ya, Mak. Tebih saking Wonogiri. Mas Gareng Tralala. Wah ya, saiki pindah Wonogiri. Wis suwe, Nduk. Biyen neng Palur, terus pindah neh neng Sukoharjo, terus Wonogiri. Pokoke anggere dioyak kredit pindah kono. Wah, ora nyepelekke piyai laris kok. Serampatke men jumeneng Mas Gareng Tralala. Wah ya, Monggo, Cak. Yo. Mas Gareng jumeneng. Oke, serampat. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat nggih Mas Gareng? Awit donga pangestu Pak Yoyok kula sehat walafiat jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun? Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Nggih. Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone? Contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ge mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng Tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih Pak. Lah kok madake kula wong edan. Lho mboten madake Pak. Anu mboten Pak, niki kula bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasane sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki ya pinggir dalan ning sawah pancen iki ning kono ki ya dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak. Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampeyan madake dalang karo wong edan. Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten. Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku Pak. Enggak, Nes beda ya. niku. Iki edane wong golek duit beda Pak.
Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung, nuwun sewu Dawuh. delalah. Jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih. Nuwun sewu sanding terminal Oh, terminal nika Pak, nggih, nggih. Nggih delalah pedhok karo wong kula takoni, "Pak, margi dateng daleme Pak Wito niku pundi?" "Buh. Daleme pundi? Ora ngerti." "Mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari?" "Ora ngerti." Ngono kuwi. Lah bake bareng tak telesih-telesih dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah, niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki niki. Mau lho, Sik wong edane apa pripun, Pak? Wong edane apa? tak takoni ning Indomaret. Indomaret apa to, Pak? Heeh. Nggih. Daleme Pak Wito ngertos, ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng ngimput ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane Pak? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki gareng Nggih, mboten niku mawon, Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham, Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyuwun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Heeh. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Heeh. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten niki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten Heeh. mawon, Pak. Gareng Edan edan, tenggene- galange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan, kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kucluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madake Pak Wito Pak Wito napa? sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi piye tok, Pak? Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel diteno tak tinggal mulih lho. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas Nggih, monggo. luar biasa, Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan toh, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Suman. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab Lah napa? kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Hah? Ganjarane gede niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hong Kong, Cina. Wah, kuwi apik iki pahlawan devisa negara niku. Ngentukke dhuwit. Ngentuke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, yes disyukuri, Syukur, Pak. Kula bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng. Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misalnya butuh napa ngoten tuku ten warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono ya. Lah mboten wong gareng anak buah Pak Yoyok niku istiqomah Pak mboten neko-neko Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti.
ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh Ramokal panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing Laladan Purwosari sing ngestrani rawuh semene akeh kuwi Suwita. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah, wis batin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lek riyen, Pak. Ah. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwita S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwita sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, Wi. niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to, Pak, lagi to, Pak. Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah muna salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 taun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mengke saged kewirangan. Dereng kok, Pak. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwita karo Ibu Mariyati. Mariyati Mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Ayo. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku mah. Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir B. Sik to, Pak. Wong karo siji Dik. Iya alon-alon. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan Ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Ajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten, gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Nek nun sewu ira-iran nggih dhuwur terus nggih klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak.
Asli Mas nggih. Asli semprotan, Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng selekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho, Pak niki, Pak. Wayah ngelapi nek mboten dilapin niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut, Pak. Nggih, Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing mbau reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk, Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Monggo Pak Gareng niku pun entuk kanca niku. Sugeng dalu wong ayu. Ya sing dalu Mas. Aja Mas ta, Nduk. Lah piye? Aku nang omah diceluk Gus lho. Mosok kaya ngene kok Gus iki lho. Gus anak Kiai. Gus Buntung, Pak. Sugeng dalu Cahayu. Ya sing dalu Mas Gareng. Lak ya pinaringan sehat to. Sehat. Sedulur mriki kersane pirsa. Nggih. Wis ping pira sowan anu menghibur ana ing laladan ngimput. Ngimput. Heeh. Purwosari dusune ngimput. Wis ping pira? Nembe sepisan iki. Ah, lagi pisan iki ben kenal. Berarti dadak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho, wong kenal kok mung disayang tok iki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yoyok nggih. Leres. Nang ki ora mau kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak to ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, orang bener lho, banyak Loh. terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha kae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok ngapa gelem ditengi? Loh. Lah digudhok. Lho ini carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa. Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Nggih. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyok iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke nek bar pernikahan emas napa nggih Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak iki. 100 tahun. 100 tahun ngarep kuwi lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan Pak. urung to? Oh, Oh iya. iya sing lali. Ayo, Nembe kenal. rembug meteng wae lho Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis duwe bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Langsung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling.
Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Nggih. Eling-eling. Eling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarane ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sasideman Bir. Oke, Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki, Mas. Ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekik. Angel ra. awalnya ikut Sang pekik. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange Winong iki, ayo. Menu. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya. Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis, Mas. Moji-roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. ah ya. Wah, aku angger apal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger apal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apal. Nek ora apal pucet ngoten, Pak. Ya wis pucet nah sampean. Heh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen ora kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya Bir. Bendera terus kayung yon. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan SKRI ngeten Weh, iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ora mudeng to kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene, nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon Bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Lah dek bir kita kan tanglet kula. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet Pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake.
Selendang kuning saking Wukir ini apa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik, yang berbudaya, yang asalnya dari pegunungan. Terjemahannya dawa ya Pak selendang kuning ini. Ben cetha. Oh lah nggih. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul Pak ya? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun Bapak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Engko ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang pramana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung remarang bendara Merayu kepada tuannya. berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking Wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke ana sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing rayu. Oh. Gitu, Pak. Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing rayu Bukesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun boten, Pak, pun boten. Syukur lek wis ora udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulistya pijer ngencangake alis. Ayo, apa artinya? Dia Sing-sing-sing Sulistya. ini. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye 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 piye? Ngono. Kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iki ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman. Luwe
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bolo-bolo ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya Nduk, Bir. Urip ana utak Oh. Matur sembah nuwun Genduk Birgita Ayu made in saking Kota Tahu Kediri ing sampun ngumandangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, Niku dawuh. penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Lah ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Nggih, Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah menika malah babar pisan mboten duga mono. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto.
Lah kok ri palungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Oh, lance. Nggih, nggih mergo niku nggih dawuh jenengan leres mergo pancen piyai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih teng lebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Sih. Bapak Purnomo Hadi, ciri khasé Madiun panas-panas mlaku. Mangga, yuk diaturake dados. Oh. Madiun Ki Amis. Madiun Ki Amis. Janji rukun tetep harmoni. Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Galang. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang neneng Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku nggih keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo rabi iki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yoswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira yo meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Nggih. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok ganteng. Nun? Sok ganteng. Oh, sok ganteng. Iya, gek dhuwit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan.
Delalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing dihapusi ngono lho. Monggo Pak, monggo Pak. Pak, niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi, Luar Wakil biasa, Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Nggih. Luar Amin. biasa. Biasa. Niki masyarakat tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa Ning Pak. ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan Mas. omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya garing malih kaya kotak amal niku. Ketingale ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Ngono ta. Nggih. Alah Pak, Ora isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun. Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. sedulur Dadi katut. nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku. Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Mosok. Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, lah nggih. Ngawi. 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 Oh nggih. Dadi Dulure kula Kang niku Gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan ten Madiun, ngoten lho Pak Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih. Kula dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Ngono ki lho Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ora didaku dulur. Ah nggih ngoten. Biasane langgar piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah pun mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu, Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas saya. Nggih. Nek kepareng dandutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut, Pak. Pak nek mung rombongan Pak Yoyok niku kerawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin, Nggih, amin. Monggo. Kono sing do sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Sakinah. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah, wis ganti ta lagune Pak. Wah, biasanya jambu alas kok saiki. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure, Pak, sedulure. Monggo, Pak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten kemawon. Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo yo duwe. Aku nyepakne iki loro ku yo nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya ora tandang ya. Ya Nduk, jumeneng. ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kalih larasipun. Remenane langsung niki. Nonon? Remenane langsung. Sik, ampun kemrungsung Pak, ngangge pemanasan. Puas Nek kanjare. suwantene sae Pak nih sampeyan. Sae. Tur apal Lintang Asmara, suwantene kong wah. Iya. Biasane karaoke-ne ten pundi, Pak? Mare konangan Kang Gareng. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Mboten, Pak. Yuk. Monggo, yuk. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Ayo Nduk. Asli Nduk. Wong bagus antep narasa hatimu tresnaku tulus jroning
Ya. Semangat ya Pak Purnomo, semangat pasti bisa. Oke. Sudah tahu peraturannya Pak? Cobi disebut nih peraturannya nopo. Tidak boleh pukul bagian dada. Pas. Iya. Maka lintang asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnomati. Nyacos. Oh. Setiap